para widodara widodari minangka seksi paring nugroho dhumateng titah Pujangkara Priya lan Wanudya ingkang nedheng Binajakrama. Ingkang winastan nampi wahyu judu kapratitesaken dening sang parampara juru jemuk Hyang Murlan Pandang kapatrapan mantram sakti Om Awignamastu mugi rahayu sagung dumadi. Kocap kacarita arsa kalajengaken upacara midak wiji dadi midak endhog pecah sanalika lebur sawalang-walang kanthi prasetya yayi lebur kaya endhog dadi ndhog pengamun-amun lamun wong kakang nyedrani janji katresnani syadi matur nuwun Raden kula wiji samparan panjenengan prasetya paduka sinengsen jagat saisinipun murid resik lareng batos panjenengan ngrengkuh kula wiji samparan panjenengan ya yayi jagat nyekseni yayi. Prasetyanipun penganten kakung kanthi upacara midak wiji dadi ya kawiji samparanipun penganten kakung murid resik lair lan batosipun ngrengkuh kusumaning ngayu Zenita Karunia. Yayi ayo tak junjung derajat kene jajar sumanting lawan pun kakang matur nuwun Raden. Yo kekitering pasangan kusumaning ngayu Zenita Karunia usnya kekiter kaping 3 mapan ing sacelaipun penganten kakung inggih wonten keringipun sawetawis putri Domas kekalih dalah satriya kembar kekalih liru Sekar Kalpataru Diwandaru ya Sekar Adi Pancawarna kaprepekan kalan ingkang Rama dalah ingkang Ibu kepareng badhe nindakaken upacara probongan